wayahe masak sik lur. Segmen iki arep takjak gawe es lilin sing kondang yang kalangan cah cilik. Kalebu jajanan jadul, es lilin wis mesti enak banget lho lur. Langsung simak bahan-bahane ya lur. Banyu, gula sak cukupe wae nyesuaike seneng manis apa orane. Pop es sing beda-beda rasane, susu saset sak cukupe wae ya, ben rak kemanisan soale wis dikeki gula. Siapke panci, isi banyu sing wis disiapke mau, lebokake gula, bariku godhog ngasih gulane nyampur dadi siji karo banyune. Lek gulane wis nyampur dadi siji, banyune dipindah ning wadah sing luwih gedhe. Bariku iso dilebokake pop ese ya lur. Lek pop ese wis metu aromane alias gandone, tambahi susu putih saset sak cukupe wae ben rasane tambah enak. Tur yo ben ana gizine ya lur. Lek wis kecampur dadi siji, udak ngasih kecampur rata ya lur. Lek wis koreksi rasane, kira-kira wis pas apa durung. Yen kurang pas, iso ditambahi gula sithik ae ya lur. Bariku siapke plastik ukurane sing cilik wae, lanjut disok siji-siji ning jero plastik iku mau. Lek wis disok kabeh, iso langsung didokok ning jero kulkas sing bagian freezer ya lur, ben ndang cepet beku. Yen wis beku, iso langsung dinikmati, seruput, mesti rasane seger to lur. Apa maneh ditambahi susu, dijamin rasane tambah mantep. Manis perpaduan saka pop es, gula, lan susu sing nyampur dadi siji mau. Cocok kanggo ide dodolan ning ngarep omah, apa meneh sing deretan omahe akeh cah cilik utawa cedhak sekolahan, dijamin waris ya lur. Utawa gaweke anak cemilan ben ora kakehan jajan ning njaba ya lur. Gawene wis pasti gampang banget to lur. Muga-muga video iki bisa nginspirasi lan migunani ya lur, matur suwun.